Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Luna Dewi Raihana saking absen selawe. Lamun siro anggeguru kaki amilio manungso kang nyoto ingkang becik martabate sarta kang roh ing ukum kang ibadah lan kang wirangi syukur oleh wong tapa ingkang wus amungkur tan mikir paweweh ing liyan iku pantes sira guranana kaki sartane kawruh ana matur nuwun.